wonten Sumberagung tahun 2026 bulan Maret Mbak Inces badhe terbang datang Malaysia. Menjalani hukuman gantung. Tanggapan Mas. Tanggapan nih kono. Tanggapan wayang. Oh, tanggapan wayang. Oh, sepurane tak kira dihukum gantung. Derekne Pak Alek teng mriku Malaysia. Mosok sinden kok dihukum gantung. Oh iya, maaf. Pedus kok piye? Maaf. Aku dandan awet jam 6 lho. Iya. Kaya sia-sia menarep dihukum gantung. Kok sinden ayune kok ngene kok. Iya. Aku ditengi wong ora iso meteng kok terima. Ces. Tope Mbak. Terima kasih Mbak Inces, menika Mbak Inces ingkang mijil saking tlatah Kendal Kabupaten Ngawi. Endi? Dawung. Sik. Dawung ki nggo napa kok do guyu? Dawung ki nggo napa? Nggon pakan manuk, Mas. Bakul kroto. Bakul kroto. Jenengan turun kroto kula. Sing kulino nukani krotomu sapa? Sing kulino nukani krotomu sapa? Mas Erik. Heeh. Mas Erik. Masa Mas Erik doyan karo krotomu? Mas Erik Terus Mas piar mercon kuwi. Piar. Men piar. Heeh. Kuwi bareng kuwi langganan kok. Kurang selawe Mas piar. Kurene genep 50. Kowe engko dilewek karo Mak Jangkung ya. Oh, seneng no. Terima kasih nggih Mbak Inces. Sabanjure menika Mbak Nur Hayati ingkang mijil saking tlatah Kendal ugi. Sabanjure menika Mbak Vita Aprilia Suhana sarjana pendidikan ingkang mijil saking tlatah Kartoharjo Kabupaten Magetan. Nadyanto Pesinden menika agamis Bapak Ibu, pangapunten kula tepungaken boten kok nama umuk neng menika kasunyatanipun. Bidal tanggapan menika sangune namung kalih inggih menika sajadah kalih mukena. Mengke bibar wayangan ngeten iki mesti salat subuh turu terus salat duha banjur salat luhur disenggol wong lanang niku ya Allah dijawe wong lanang niku astagfirullahalazim basa dikeloni menengae. Ini kan Mbak Lia dikeloni bojone maksudnya Mbak Lia. Jan aku ya pengen. Terima kasih matur nuwun. Wah matur nuwun elok nganggo banget Duk. Tumplek-blek ana kene nadyanto wayang pirang-pirang. Nadyanto wayang pirang-pirang ning warga masyarakat tetep ya kuwi mau ndonga kabeh ana daleme Mbah Wolu kita kene. Iya matur nuwun ya Mak. Matur nuwun. Sadurunge awake dhewe ya kuwi mau nyaosi dawuh caos satur warang nggih menika pepundhan perangkat ana ing desa Jati Gembol ana tetembungan awake dhewe gayengake swasana. Oh, gayengake swasana. Sadurunge durpres, sadurunge nyuwun dawuh kelawan panjenenganipun Mas Prih, Mbah Supardi, Mbah Wolugita, Mbah Lurah awake dhewe ngunggahke Waranggana utawi Widyawati siji Mbaka siji. We ngono. Tak unggahke langsung telu, Nduk. Tak unggahke langsung telu. Mbak Niken, Mbak Inces lawan Mbak Lia jumereng manrak mangayun. Slendrone Mas Agus. Slendrone. Jan. Ning nong napa ya cet. To chai na chai chato chai di. Ayo Mbak Inces, Mbak Lia, Mbak Niken. Konco jari banyak doke bajeng kali siji. Abang-abang gendera londo ngetan sidi kuburan mayit. Rambi abang ketombo motor wadah bubur. Selamat malam Mbak Lia. Selamat malam Mbak Limbo. Bagaimana perasaan panjenengan yang kedua kalinya wonten ing Sumberagung Jati Gembol? Alhamdulillah bahagia sekali. Masyarakatnya kompak ya. Kompak, matur nuwun sangat sampun ditimbali mriki malih. Arep ngaturke apa ndongake marang warga masyarakat Sumberagung Mbak Lia?
Nggih, kagem